Salam. Waalaikumsalam. Jawabe piye to dong iki? Repot kula niki, Mak. Kula niki manggung kali wong majnun. Sing penting kan ya padha karepe ngono. Padha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu adalah salam. Salam. Jarene terus wong Hindu Om Swastiastu itu adalah uluk salam. Lek wong Kristen, Salam utawa lek wong Katolik berkah dalem. Oh iya. Nek wong Buddha salam Buddhis nam dalam salam Buddhis kita namo, namo budaya. Lek wong Dayak. Oh lho. Berarti dhewe-dhewe ya, Dok. Iki Google repot. Kowe ora iso maca lho. Wong Google aku ndek ngenani arep ning Bondowoso dihubung-hubungne ning Kalisat sampai munyer. Lah piye? Aku ki kan 100 meter Anda belok kanan. Nah terus. Tak tutne. Bareng kowe tutne, dalan kok nyolot cilik. Mari ngono. Sisi kok teko kandang sapi. Mundur meneh. Bareng kowe mundur. Mundur meneh, balik neh. Google mok picet meneh. Tak picet meneh. Bareng kowe dudu dalan. Bareng ngono ngomong. Piye? Sebentar lagi HP Anda terjual. Lho. Ya mosok enek wah HP terjual gitu. Kowe tak kandhani, iki awake dhewe main ngono ngendi coba, heh? Kowe main ngendi? Kowe iki biasane sok nglalen-nglalen ngono kuwi. Wong kowe iki wong rada gendeng, tanggapane sik engko bengi yok mambengi budal. Tak. Udah jali, nek aku kadung macak lho matane didel rek. Apik untumu pucet kuwi. Aku wis teko serono di WA, sik sesuk ya bareng. Kowe cadung catetan bojoku mulih nesu-nesu tarakne dhuwit tak selingkuh. Lah penak bojomu nesu. Lah nyapa? Lah aku bareng gagal mambengi kleru tanggal mambengi aku balik nang omahe bojoku. Robene bojoku lek moncong wae cangkeme kan kena dikoncret. Lah nyapa kok bali? Nyapa kok bali? Salah tanggal. Salah-salah ngene iki jajali. Wis ngetokne bensin. Wah, rugi. Bojomu sarjana ekonomi ternyata, Dul. Apa bos aku ditung. Bojoku ki bisnis lho. Iya. Bojoku bisnis. Bisnis apa to, Dul, sawangane? Dodol rujak. Dadi roh nang pengeluaran ki. Oh, ya roh. Pengeluarane anu orang wong wedok ki paling jitu lho. Ha kok iso jitu. Paling mengerti bagaimana pengeluaran di dapur, bagaimana pengeluaran hari sehari. Iya. Wong wedok anu mangkane dadi wong lanang aja medit-medit. Ora oleh medit. Wong wedok ki mumet lho. Mikir kok mumet. Dul kok angel men to kuwi. Kuwi lho. Lah kowe ki tanganmu gak piye aku dhewe ya angel. Iki tenan. Lu malah salaman iki salaman sing kuwae weh. Tapi nggih di anu awet berkahing saking Gusti. Iya. Ibu Janat. Iki tanggal piro? Saiki tanggal 12. Saiki tanggal 12. Heeh, 12. Tanggal 12. Nggih. Tanggal 21. Nggih. Tanggal 21 tapi bulan ngarep. Nggih. Bulan iki apa bulan ngarepe? Bulan ngarep. Oh, bulan 11. Bulan 11. Heeh. Niki kanca-kanca sedulur warga budaya tanggal 1 bulan 12 saya mohon untuk gelar panggung di sini kembali. Kita anggap meh. Ini meresmikan manten saya dengan Bu Janati. Tiwas aku lek ngrungokne. Seto Bu Janati. Seto dol. Kowe iki apa wis kenal karo jenenge Bu Janati iki apa wis genah kowe iki? Heh. Apa wis kenal? Gak usah dibuka ning kene nduwe. Lho, itu rahasia pribadi. Ya terus ceritane piye? Ibu M Bu Janati mbiyen, kan tahu dadi gendak aku. Alah. Kowe tak giyepuk tenan. Maksudnya tahu anu momong aku. Oh, terus kowe arep dolan lak iki arep dolan Bu Janati. Rencanane ngono karena ngunge digawe sesuk ae. Kok iso son kok seneni lho. Karena terhambat dengan adanya lakon, lakone manungsa. Waktu kuwi jane aku nangis lho. Lah nangis iki persoalane apa? Perkataane ra ngalah. Bu Janati kan anu nikah dhisik. Iya, terus aku lara ati. Rasane atimu piye kok nggih mantan nok nikah dhisik? Lara lho. Ah terus piye? Bareng ngono aku kan setiap hari cuma termenung ngono.
ya gayamu kok kayak tenan-tenan atau dulu lagi terus piye kok bikin gairah bareng meter meneng. Duh apa pentilku lara gitu loh ceritamu loh dulu terus ya pentilku dianaknya lebih saya tau antaranya gue karep jang bayi karep bujana saya iki lah rata genahnya orang klir kok dati gawe gue tenan tuh tanggal si Ciki aku mbiyen ditinggal rabi ki loro atiku. Ah terus. Mareng ngono aku antuk sering dolan ngene. Ki bayan koplaki sapa prapatan? Pak Kadeni. Kadeni. Ah terus. Mareng ngono. Wis bayan koplak bareng. Ngene Pak Kadeni terus. Mareng ngono aku, wah, aku lewat dalan Pak Kadeni aku anu koyoke Ya apa kurang pian. Nah terus. Akhirnya aku golek anu apa jenenge makelar liyo lah. Akhirnya kowe liwat sapa sing dalani? Ah, ta aku didalani terus sing dalani aku ki nalika aku hubungan karo Bu Jani. Janati? Janati ki. Aku didalangi karo Bendol. Terus bareng didalangi Bendol piye? Bendol lak tuntut to. Lah sebabe? Lah piye iki? Lah nyapa? Pacarku ki. Janati ki terus piye? Nah terus. Lah bendol tak ngono tak takoni kok meneng ae lungguh kursi. Tibake stroke. arek iki ora. Lah ngono kok mangga mok tekone. Aku gak terima. Akhirnya kowe takon sapa nek? Loro nek Kang Katiran. Budal ngene lek Katiran itu lembang kuwi. Bareng teko melek Katiran. Ran, Katiran piye iki? Hubunganmu karo Bek Janati. Terus aku antarane diajeng Janati ki piye? Heeh, terus. Mari ngono. Lho lah piye to, lah maune ki sing anu ngenale kowe sapa? Heeh. Bayang Kateni. Terus akhire. Lah Bayang Kateni tanggung jawab gak? Lho kono tanggung jawab tapi arep dipek dhewe. Aku ngono. Mari ngono kono tak pegat to Bayang Kateni. Mari ngono. Aku tuh metu Kang Bendol. Mari ngono bareng ngono. Kang Katiran ngomong kuake. Nah, cocok lek Kang Bendol kuwi. Cocoke piye? Cocok lek mbok dadene dalan. Cocok piye wong kena stroke. Lho bareng ngono lah aku moro ngene Kang. Kang sapa? Kang Katiran kuwi. Terus aku njaluk solusi. Gak dikek solusi moro nek tambir. Tambir tak wei tak jaluki solusi malah bingung nih. Lah nyapa? Kang. Kang Tambir. Betul. Sunar Tambir. Iya. Piye Kang carane aku iso ngenekne Mbak Janati iki piye? Terus. Kang Tambir mlebu ning kamar njupuk serembong. Mari njupuk serembong. Ngene lho carane. Malah diwar. Lek kowe pancen trek iki sok mben iki sida nikah tenan karo Bu Janati. Iki giginahne. Aku bengi awan iki saya napa bayaran iki? Lah jelas sing duwe gawe dadi kowe to. Lho, lek saiki kowe kowe jek bayaran, Du. Lah terus somben iki kowe iki gak tak undang. Ora nek dagelane somben. Lah carane nyapan to? Oh, aja dagelan yo elek. Lah terus mau tanggapne apa? Wes aku pokoke pernikahan di dalam kamar sendiri aku. Gak, ya aku ya arep kok piye-piye ya bolomu, aku ya kancamu. Bolomu. Apa teko ya ora becek lho. Lho sing penting ya tok gak untuk lek trae tenan to. Kowe tak sumbang tontonan suwengi wis tenan kuwi. Ha, kancamu tak undangne odong-odong to. Tak undangne odong-odong loro tenan sewane murah 350 suwengi. Berarti aku numpak odong-odong karo Mbak Janati. Iya. Ini kae. Sing penting penak. Penak. Penak nyumbang odong-odong. Lho, lah kowe kok lali sombene Prabelingga kuwi sing tanggapan kuwi. Anggepmu apa orkes kuwi? Apa? Wong ngomongin Mas Gandu, mending nang Prabelingga saged-saged danane sakmene. Hooh, kowe nyauri iya ngono. Tanggapane apa anggepmu? Pasar malam. Kowe iki piye to, Ndu? Sombene nglawaki pasar malam Prabelingga. Lah apa to, Ndu? Abot nglawan nang pasar malam susah lho, Cak. Napa? Susah. Piye dagelan wayahe Banyol nang kono komedi ketek metu e. Lagi mau anu ndu sik. Wah kok ya entuk eta dong sik kita bukake ya. Ki calon mbakku. Oh iya. Mas. Maaf Mas, ini Bu Janati punya hajat belum selesai. Selesai. Jangan mengesro. Biar acara ini selesai dulu. Selesai dulu. Kalau umpama kowe nantang Gandu gak masalah, Gandu gak duwe daya. Ah musuh genge Kocor Ajati pentul iki. Matur nuwun, Dol.
Atur nuwun, Dul. Kowe lek ana apa-apa mangkane. Iya, iya. Aja sembrono. Karo kanca yo. Ngomong dhisik ngomong ning kanca-kanca, kanca-kanca sembelani. Iya, iya. Nyapa to kowe rene? Hah? Nyapa rene? Aku dhewe yo wedi. Keri-keri wis. Kowe iki nyapa to beh aku risih. Dul, jaga aku. Aku lek kowe rong meteng rong kelakon. Aku koproh. Tak bukae, tak bukae, tak watane. Iki toko Kalisat ki nek dhuwit 200. Tapi ya kowe tau nyekel dhuwit 200 ora? Ora. Nah, wis ya kowe. Ibu Ruci. Oh, Dewa. Ruci saking Kalisat ya. Oh, iya sik. Anu garwane Bapak Kamal. Ibu Ruci, kowe kowe kan gak ngerti. Apa? Ibu Ruci itu adalah seorang guru yang membimbing jenenge Mbak Vita. Iya. Itu adalah Ibu Ruci. Nek tak wacan, tak wacan. Kowe aduh. Kowe nyapa to, Dul? Arep ngeplak iki lho. Tak wacane iki ora. Golek ya apa lah kowe iki? Napa? Ngono ngono, Janati aja leh ngliyo. Oh iya. Beh panggah ngono ta iki. Lho, lagi mau teko Buruci. Lagi sing tak gawa 150 mau teko sapa iki? Bukas Minah. Oh, Bukas Minah wis. Buruci Bukas Minah wis. Wis ki mau Bu Bukas Minah wis. Berarti Janati urung. Ya urung. Sik dinteni sik. Iya. Aja diwaca sik dinteni sik. Iki terus piye iki? Diwaca. Oh, lah iya. Dari tuan rumah. Lho, lagi tuan rumah. Tapi Bukas Minah. Masa tuan rumah Bukas Minah? Bukas Minah. Gak kenal ta kowe? Saurunge aku karo Janati ya karo Kasmina. Kok kabeh-kabeh to, Dul? Bu aku pokoknya sing penting sejuk tak anu. Bu Kasmina, berarti kan minta lagu rujak nanas, kembange turu. Ojo. Nyapa? Ojo arek-arek aja rujak nanas, terutama sinden aja mangan rujak nanas. Lah nyapa? Ra iso meteng. Satru dua. Urung kangen mrekesati ngancang ati, ngancang wedus, ngancang sapi. Lah mana ngono ngancang kire. Ngancang wedus sih wedusnya yani. Request lagu Anoman Bokong. Obong. Lah iya lagi bong pas bokonge. Monca. Sewu Kutha karo Joko Tingkir Mas Hajat nggih. Siapa lagi? Saya ngomong urung ada kok gene lho. Dul. Sesuk muga jang bayi wong ngene kene patamu. Sesuk muga-muga main ning kene nah ya Dul. Aku suweneng Dul. Penontonnya wayu-wayu. Bareng roh bojomu munek-munek aku. Makane aku ra dolan nggonmu. Asu iki kok. Kowe kok aja jangan melecehkan, Du. Sing lecehne sapa wong bojomu gawedi kaya ngono. Padha ae. Buruci dari Kalisat Pak Kamal guru Vita nggih kula rek ngapunten nyapet nyapet saya tidak bisa berlanjut untuk lama-lama di sini nyapet to Dul eh lha piye nek kirik mangan klobot iki sop kuwi brengose putih iso enek kirik mangan klobot lho aku tiwas redek aku ngono gak mau ya ora metu ya. Beh, beh. Kowe kenal ta pisan? Langitku lek kirek nyokot klobot to. Kenal to? Kenal ta kowe? Layakno kok langsung clean. Lah piye to? Anake iki mbiyen yo gendak aku. Sopo neh? Pokoke kabeh sing mangan. Kowe mbiyen bintang. Oh, nyatane bojomu tere yo wong kene ya, Dul ya. Bu Mariam aja kedisian gunaan kurang ning aku. Edol kelasnya kok sing tuwek-tuwek to, Dul? Ben karo ndang mudar. Arek. Halo, kaya Gunawan delok kapok. Eh, sepurane, Mas. Endi? Tak apus iki. Apa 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 apa. Bae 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 diceluk bae. Ki celuk bae. Aduh, terima kasih, Mbak. Ayo, celuk bae kowe. Terima kasih, terima kasih. Iya dijaklin ah clean lah iya mbak saking pundi Tambak Rejo Tambak Rejo
ngendi? Nggih, kula saking Curajati, kula dadi mantune mantu keluarga besare almarhum Mbah Manggon. Beh. Anu sujure njaluk, Mbah. Nggih. Nggih. Ah bareng ra nyusur ya manis lho jebule ayo. Bara kapok we. Disayang to Dul, disayang. Disayang to. Ngawur. Ben wong kowe petuk wong do nyayang ngene gelem bareng wayahe Mbah Omah. Ya ora iku ben glodoki. Paringi panjang umur. Amin. Untuk momong anak putru wayahe. Nggih. Nggih. Sing penting tetep sehat, Mbah, nggih. Ten duwe dhek Mbah rek tang 100. Are. Jan wis. Persis. Wis. Kowe jan kaya tukang gendang kowe iki. Modele walus keri-keri njaluk dhuwit. Kowe kaya tukang gendang dina kemis lho. Nah, sing penting anak karo putu karo putra canggah kabeh. Tetep apa memberi support dan semangat ale mbae. Iya, mari mari ngulak ali-aline barang dijaluk tenan. Wis. Nggih, amin. Ya, iya. Anu carane anu Mbah aja gawe ali-ali Mbah. Saiki bahaya. Bahaya Mbah tak gawakne. Wis padha tukang gendam ning arepan nggon aku ngono kuwi. Nek wong tuwek dituturi mening iki saleh tibakno sak kalunge sak ali-aline go minggat. Nggih, nembah nuwun, Mbah. Mbah sinten? Mbah Gina. Mbah Gina. Gina. Loh, mah aku lah nyapa? Aja-aja pacarku mbiyen. Beh, pendel kurang ajar. Sembah nuwun, Mbah. Paringi seger waras, nggih. Nggih, nggih. Anu, Mbah, ning amin, amin, amin. Hati-hati, Mbah, lek liwat kene aja sok nggae kalung. Ha. Tulung dikawakne aku. Kali-kali gendam diutani. Terai padang panas ya. Heeh. Eh panas sih. Terus piye iki gandum? Iki kene iki lho matamu. Arek iki terahum. Iki layani sik, Cul. Dadelan. Ayo wis tuwek panggah ngene. Lek delok putune lho piye jajali. Aku iki ngapunten kok pamer ya ora. Aku iki nglawak pokok enek sing ngejak. Gak enek sing ngejak leren aku dari dagelan. Tenan kuwi. Matamu lho ora enek sing ngejak apa ngarep nglawak ning perapatan iki. Kowe iki tak omongi aku wis mulai isin. Anakku wis gedhe. Pokoke gak enek sing ngejak gak budal aku. Wah, aku ndek ngene putuku ro video kuwi. Yo. Aa Gilani. Kowe ngau nyauri piye? Ngerti lek gilani. Gilani ndasmu sing ge nguripi cangkemmu. Nggih, nggih, kok di nganu. Eh, Ndu. Apa? Sing 150 mundi? Iki. Lha lek kowe wis nyekel 200 lho. Iya, aku anggurku iki anggar entuk DP mesti mbok tukokne bataku. Wembane. Ya wis ora apa-apa. Tapi iling-ilingan dol ya. Mok gawa wis 700 lho. Duh, nyapa? Potong administrasi. Gak jelas wis 700. Nek iki ning Purawonorejo 350 kan mok gowo. Nah. Kae ya wis mak iki mok gene berarti kan 700. Kan kudune 350-an. Oh, eling to. Lha piye to? Ya lek ra gelem ya go rene, entere ya. Jago rene piye aku ya mbayar lampu goblok. Ya ngomong sing apik nembung Mas Gandu ngono lho. Mas Gandu. Kula. Kula. Ngampil artone. Nggih. Lho mau. Gang, Mas Gandu. Mas Gandu. Kula. Kula. Ngampil artone. Ngampil artone. Dik Pendul. Dalem. Sepurane dhuwit sik kanggo ya. Oh. Lho tapi aku butuh e. Ya lek butuh gawanen 350 rong dino balik nek 400. Lho gedhi men. Lho. Anake kok gedhi men. Nge, lah kowe nganaki 50 wis ora gelem. Ya tapi wong aku butuh. Oh iya wis. Eh Dol, kowe sesuk lek nganaki 50 cara wong lu kabotan apa ora? Ning ndi ndi jane lek terlalu gede yo kabotan ku. Amprih ben gak abot ngene lho. Mboke balekno sik, sesuk karek bayar anakane tok 50. Enteng to. Eh, 350. Lah iya, iki balekno sik sing 350, kowe karek bayar anakane tok 50. Enteng to. Eh kok goblok, apa gak rugi kowe kok aku? Ora apa-apa karo kanca. Iya ta? Eh lah kok telung atau seket, balak ini seket, goblok. Leh. Eh lambok ini. Loh. Iki babok ini. Kau kok genah apa rata? Kau nyeluh aku telung atau seket, sumpah balik ini petang atau segelem. Gelem. Lek gelem, gawonen kan oh, genah tau. Iya iya. Nah, eh, sumpah balik ini petang atau sekabotan apa ora? Kabeh ini terlalu gede kabotan. Amprih ben kabot, sing telu seket balik ini sek. Sesuk karek bayar anak-anak pro enteng tau. Seket. Oh iya.
ya. Lah. Ngomong genah. Eh, sik to, Nduk. Apa to? Aku ki utang urung badok baboke wis manak dhisik lho. Oh, kirek iki. Wong wae gijake tong sing tenanan kok. Utung-utung. Ayo. Lah, andike besan. Jan koyo mati kutu aku. Maning Wonorejo, besane kan carik ya ta. Carik Wonorejo lan wacara piye dalan ning pura. Ya ngene Mbak Nyel ya penak. Padahal besane ning ngarep tamu idelok besanmu, matamu. Bareng gandu main ning ngarepe marotuane gak iso ngomong blas. Lah piye lekas ngomongi lah kok marotuane liwat ngarepan ngene iki. Liwat ngarepe genjot iki. Anggitku lah alat nyawer, tiba-tiba enggak, tiba-tiba morotuane enggak. Oh, cuma yang cedok-cedok ah. Oh, artis kok blunas-blunus ya enggak. Oke, untuk lagu yang pertama saya tampilnya. Tampilkan. Baikkan tepat. Baikkan, ngomongnya tuh. Baiklah. Baiklah, kan. Oh. Oke, baiklah. Baiklah, imboku. Goblok. Kita tampilnya, tampilkan seorang penyanyi yang sudah tidak asing lagi. Di sana. Kita ketemuin Gandu. Di sana kita ketemu Gandu. Bahkan di sana kita ketemu Gandu. Eh, anggapmu aku ngkek-ngkek. Kok iso ning ndi-ndi enak iki lho. Bakul lembungan ya, Le. Inilah saudara Ganden. Gandu. Jenenge yo Gandu gilani. Apa mau wae dhuwit ngono to, Cul? Ora tak ngitung iki lho. Lha. Kok terima bijak ngitung. Ha. Monggo, mengke di anu dirupoko kalih Mas Kendang, kalih Mas Kibot di siti-siti iki engko, iki engko bagiane pantrus. Terus iki engko tukang gong. Lah terus, iki gambuh aku gak uman iki lho. Lah terus. Lah lek ngantek kurang, lek kedemu kurang terus piye? Wis lu ora usah didung. Lah aku terus wae iku lho. Bene paten. Endah iki. Macem. Pak Mun, jadi siapa nih? Jadi. Pacem. Thank you.
Duwe minyak, Mbah. Duwe minyak, Mbah. Minyake, minyake. Minyak goreng. Oh, ora, aduh, ngawur. Iki setan oleh jatah pemerintah minyak. Ayo. Irunge lho, Mbah. Irunge lho, Mbah. Lah, Pak. Setan tenan. Oh, njaluk barongan, Pak. Pak njaluk barongan. Wes. Iya sing. Oke, jancuk. Dene apa, Du? Ya apa? Kan nyokot. Ora sembarangan lho iki setan. Terba demit barongane gede kok nyokot. Setane rok rating, Den. Ayo, Pak. Ayo. Ayo. Ayo, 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 ayo. Pokoknya gandu, pokoknya gandu nih teman-teman. Ayo,
Alas. Ye! Ya mesti dhewe. Alah. Loh, sing gawe awak bludug itu. Ayo. Ye! Gas. La. Ayo, gala weh. Ye! Ya. No, pas ditara. Kamu itu, kamu ini, nah. Yeay. Ayo mbak kamu, ini suruh pokok mbak, suruh pokok mbak. Lah, kok setannya pindah. Setannya pindah, setannya. Waduh. Loh. Setannya kayak Budi Sidorjo ya. Loh. Nah, pingi. Mbak kamu, iki ditambani, iki ditambani, dilinggone, dilinggone. Nah, dilinggone to kuwi dilinggone. Nah, aja dijarne. Ah. Lah, lho, setane gandum mari dhewe to. Wah, urung, Nduk. Lah, urung iki lho gandum, urung lho. Setane sapa iki jenenge, Nduk? Lita. Tuh. Aduh, aku ora tanggung jawab iki. Ayo, sasen mbah iki setan lho, mbah. Nah. Apa kowe? Oh, tiban, musuhe sapa? Wah, ora wani to, Wedol. Ora wani kowe. Oh, pentul. Ya wis glung ning. Nah, ayo. Lah. Pecute mbak, pecute mburine pentul kuwi lho. Nah. Golek sing gedhi tul, golek sing gedhi tul. Ya. Iya, iya. Loh, ora tau roh iki rene. Wana contoh sik, wana contoh sik. Lah tukang timbal iki anggenmu. Lah. Ya. Mari padha kena setane saiki nantang timbal. Ayo. Pacute ping telu-telu lek biasane ndi? Nah, lu tiban lu. Du, tiban lu, du. Dicepat lu, dicepat. Nah. Cepat. Kelambinya gandu dicepat, ya. Iya, iya, iya. Lu lah, iya, lah. Gandu kita apa nih, kira-kira? Ayo, cepat. Cepat. Pentul lewani ngetahunya pentile. Ah. Ah, yo kudu dicepat lho. Lah, iki lho. Lho dicepat, Du. Tiban. Lah. Lho, padha-padha jagoan iki. Lho. Purwarjo musuh Surajati. Ayo. Oh. Kita kasih tepuk tangan yang rame, tepuk tangan. Hebat. Loh, gandu bener lah. Peng telu lho iki. Ya peng telu. Wah. Ya biasa, aku biasa wasit timpan. Anggitku lek gegere. Anggek lek gegere gandhuk iki mulus tibake ngungkuli pentul direnge ya. Ya ampun ta. Lah kok kaya galihe jati. Ayo. Ya. Hebat. Oh, satu ping telu ping telu. Ah, kurang pindho. Ayo. Loh.
Ayo yuk. Siap yuk, siap. Orang bisa. Orang bisa. Ora le misuh lendu. Oh ya resmi iki. Ora oleh. Heeh. Ibu. Ibu Damia, Jan. Janati. Janati. Ngapunten. Niki wae rada nyempil wektu saiki. Nggih, pamitan pun nggih, pun. Sampun. Kula akhiri nggih, saking mboten mangke dipun sambung malih nanggap dhum. Ayo seneni lho. Lu, lu polisi teko. Ayo, polisi teko sithik. Elek jaranane nek ijine to lek tiban ora enak lho. Lho lek ya sapa sing arep tanggung jawab to? Tol-tol digenane rene takono sik. Takono sik. Digenane sik, digenane sik. Oh, oh. Janati anung pun turu riyen Bu tambane 200 Bu. Lho la iya to balur lho kuwi. Rek ketemu leboni jajan iki. Arek keparat-keparat. Utho Pandhawa tata Gatiwisa.